Unggah-ungguh mertamu bagian loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa. Ayo sadurunge disiapake alat tulise lan buku paket sinau basa Jawa. Nah, ayo dibuka halaman 41. Cathetan tembung-tembung lan teges iki kanggo nggarap buku paket Yudhistira kaca utawa halaman 41 nomor 2. Sepisan ana trapsila, tegese tata krama. Banjur nomor 2 ana subasita, tegese unggah-ungguh ing pasrawungan. Nomor 3 surup, tegese wayah sore nalika srengenge angslup. Biasane meh arep magrib nggih. Lajeng nomor 4 lungguh jegang. Anggone lungguh sikile sing siji tinekuk ning dhuwur lan sing siji tumapak ing ngisor. Jelalatan, anggone ngumatake tekan endi-endi. Banjur nomor 6 kecap, tegese anggone mangan ngetokake swara. Nomor 7 ulat bening, anggone ngumatake tamu katon sumringah. Lajeng nomor 8 sumeh, tegese polatane manis semu guyu. Banjur nomor 9 sumanak, tegese kumraket kaya sedulur. Banjur nomor 10 wijang, tegese milih-milih basa kang arep digunakake kanggo sesrawungan. Nah, menawi kalian kanca sakpantaran menika ngangge basa ngoko mawon boten napa-napa. Ananging menawi kalian tiyang sepuh nggih ngangge basa krama nggih. Ayo digatekake kanggo nggarap halaman 41 tekan 42 nomor 3. Ayo digatekake gambare nggih. Kepriye manut panemumu sikape bocah-bocah kang lagi mertamu kuwi? Kepriye manut trapsila lan subasitane? Nah, sikape bocah-bocah kang lagi mertamu ing gambar kuwi ana sing ora ngugemi ing tata krama. Tata krama mertamu yaiku anggone lingguh ana sing jegang. Jegang wau sampun ngertos nggih, sikile dipun unggahake. Nah, menika mboten angsal. Menawa miturut trapsila lan subasita, mertamu anggone lingguh ora etuk sikile diunggahake. Kudu ning ngisor. Ning ngisor kabeh nggih lan ngajeni sing duwe omah. Ngoten. Banjur wonten gambar malih. Nah, wonten gambar bocah-bocah nggih niku. Kepriye manut panemumu sikape panganggone wong kang lagi mertamu kuwi? Kepriye manut trapsila lan subasitane? Sikape bocah kang lagi mertamu kuwi migunakake unggah-ungguh mertamu, yaiku durung mlebu sadurunge didhawuhi mlebu karo sing duwe omah. Miturut trapsila lan subasitane, menawa wis dimanggakake banjur ngucap salam lan lagi mlebu. Ngoten nggih. Nah, ayo digatekake gambar kuwi. Kepriye manut panemumu sikape tamu kuwi anggone njupuk suguhan?
Kepriye manut Trapsila lan Subositane. Sikape tamu kuwi anggone njupuk suguhan ora ngugemi tata krama, amarga anggone njupuk panganan migunakake tangan kiwa. Manut Trapsila lan Subosita, kang bener kuwi migunakake tangan tengen. Ngoten nggih. Lajeng lanjut wonten gambar malih. Ayo digatekake. Kepriye manut panemumu sikape wong kang lagi mertamu kuwi? Kepriye manut Trapsila lan Subositane? Sikape wong kang lagi mertamu kuwi ora ngugemi ing tata krama mertamu, yaiku anggone lingguh sikile sila ing dhuwur lan disambi udut. Manut Trapsila lan Subositane, menawa lagi mertamu kuwi kudu sing Trapsila anggone lingguh, sikile tumapak kabeh ning ngisor lan matur apa sing arep diaturake karo sing duwe omah. Menawa wis cukup sedyane, banjur njaluk pamit. Matur nuwun sampun gatosaken video pembelajaran ing dinten menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.